Dunganipun Paman Sengkuni mboten wonten alangan setunggal punapa. Praptanipun ingkang putra ing negara Mandura. Pareng kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk nggih nggih. Nggih, sampun kula tampi dumawa sesami sami pripun Paman? Paman Sengkuni lak ya waras to? Dalem. Paman Sengkuni lak ya waras. Nggih, pangestunipun nadyan to kera-kera ginanjar kawilujengan tuwin kebagas warasan. Ladalah syukur. Ngeten nggih. Jane kula niku pitakon wonten ing wak kula piyambak, kula menika gumun setahun jembleng serendeng. Lho, sing digumuni perkara apa to ya? Nggih, ngeten nggih. Kula niku lak nuwun sewu mboten pamer menika mboten pangkat menika kula pun pol-pole pangkat. Wong kula menika apa pangkat patih warangka dalem. Nggih, lajeng bondo donya kula menika pun mboten kekurangan. Wong kula niku blas mboten gadah utang teng bank niku pun mboten gadah nggih to. Yatra kula pun kathah. Kula arep mangan model piye, panganan model piye kelakon. Sing kula gumuni niku kok awak kula mboten saged lemu, mboten saged subur kadidine tiyang kemulan praja. Man Sengkuni wonten dawuh, Man Sengkuni wonten dawuh nggih. Ngeten. Jenengan nek duwe pendapat aku ki wong sugih, nek awakku gak iso lemu, lak ngaten lakar kados mekaten. Niku pendapat sing lepat, ngoten. Penemu sing luput. Lho, lha kok saged ngoten nggih. Saged mawon. Urip wonten ing alam donya mboten perlu mikir lemu karo kurune awak. Urip wonten ing alam padang menika sing penting sehat. Sing penting menika sehat, ora usah mikir awake ora iso lemu, ora iso subur, mboten usah perlu dipun penggalih. Sing penting awake waras, awake sehat, ngopo-ngopo ora ana sing larang, arep ngombe ora ana sing menging, arep mangan kae ora ana sing nglarang. Malah panjenengan malah kudune matur suwun awake kuru ngono. Malah wong niku sing gampang ketempelan penyakit iki wong lemu-lemu kuwi lho. Ngaten nggih. Mergo kurang olahraga, kurang ngetoke keringet, wekasane saka lemongso kolesterole nglumpuk. Ngaten. Panjenengan mboten sah perlu menggalih perkara awak niku ora iso lemu ki piye, ngaten niku mboten sah mikir, sing penting awake niku waras, awake niku sehat. Ngaten inggih. Waras utawa sehat niku larang regane nggih to. Mula panjenengan kedah syukur dumateng purbane Gusti ingkang ngakarya jagat. Nggo, kula aturi dolan teng rumah sakit kathah tiyang ingkang ngatang-ngatang tangane diimpus, ambekane saka lemongso disambung karo oksigen. Kula panjenengan dipun paringi kebagas warasan menika nggo bersyukur matur suwun kelawan ingkang damel jagat, mboten sah ngeluh, mboten sah sambat, wong nyatanipun panjenengan dipun paringi kebagas warasan. Ngaten inggih. Sampun ngantos panjenengan niku kena penyakit ketempelan penyakit ploh. Nek nganti ketempelan penyakit iku mangke arep mangan kae ora entuk, ngombe kae iki ora entuk. Contone umpamanipun sate kambing iki kuat tuku, yen perlu sak bakule to dituku pisan. Ning karo dokter ora entuk mangan sate kambing mergo kena penyakit darah tinggi utawa ludira inggil. Gula ki kuat tuku, nek trimo iso ngedekne pabrik gula. Ning karo dokter ora entuk ngombe sing mawa legi, jalaran duweni penyakit uyuh legi lho. Iki lho. Uyuh legi niku kencing manis iki lho. Ngeten. Jadi sing penting awake waras, awake sehat. Mula kula panjenengan kedah matur suwun, aja nganti kok kena penyakit saya kena penyakit jero weh jan rekoso Paman. Ngoten inggih. Penyakit niku nek mapane ning jero ra ketok mata niku ragate larang, ragate niku awis, tur tamban-tambanane niku angel. Beda karo penyakit jaba. Penyakit jaba niku ketok mata ditambani gampang. Penyakit njaba sing gampang tambanane napa nggih nggih. Penyakit jaba sing gampang tambanane kaya to panunen, kadasen, kena peso utawa lading, dibetadin 2 dina 3 dina mari. Ning nek penyakit jero niku larang regate jantung, paru-paru, usus buntu.
lan liya-liyane niku panggenan penyakit jero sing kosok kala mangsa ora ketok mata tur larang ragate. Lah niki kena dingge pengeling-eling, apa-apa niku nek manggene ning jero niku ragate larang. Jero ragate larang contone napa? Contone insinyur kalih kondektur. Insinyur niku sekolahe dhuwur, ragate akeh, nggih nyambut gawe ning jero sirah sing jeneng ra ketok mata sing jenenge otak. Mula bayarane matikel-tikel tinimbang kondektur. Jero regane larang nggih. Nun sewu sing jero regane larang nggih sing contone mriki napa wonten kira-kira? Sing mriki wonten. Jero regane larang niku nur sewu. Niki lho, jari sinden niki ya. Utawa waranggana sing niki sing dijejer niki. Niki paling pol jari regane 200.000. Jajal, sing jero iki oleh 200 coba. Ngaten nggih, Gar. Nggih. Nuwun sewu. Kok nganti enek kedadian jarik karo sing dijariki kok larang jariki. Niku berarti sing jero pun bosok ngono lho. Ngaten nggih. Sing penting awake niku waras, sing penting niku awake sehat. Paman Sugiri sampun yuswa pinten to? Dalem. Paman Sugiri sampun yuswa pinten? Nek ra ngerti yuswa umure pira? Nggih, menawi swidak mawon ya prampun wonten, Ger. Lah dalah. Wong lanang niku nek umure pun kepala 6 purun, boten purun niku gelem nglakoni dadi tuwa. Tuwa niku napa? Tuwa niku kena dienggo tupa tuladha. Tuwa menika gelis metune nyawa. Sak panjenengan niku pun boten menggalih perkara gebyaring kahanan, eloke jagat kang sarta jlirite alis jembrote bokong menika boten saged dipun begalih. Ingkang dipikir namung siji nggih menika sakinatul qalbi. Ngerti ra? Sakinatul qalbi. Mboten mangertos. Sampeyan ora tau kumpul karo kiai kok. Mula ya ndak ngerti. Sakinatul qalbi menika tegese tentreming ati sak wanci-wanci dipun timbali dening Gusti sampun boten nguciwani. Menungso menika sanes sawer, menungso menika nggih sanes ula. Lek ula menika saged nungsungi, ning nek menungso gedhongana kuncenana wong mati mangsa urunga, ya ta? Oh, ngaten nggih. Awit wonten paribasan Kau Prabu. Pripun Nyai? Sampun akhiripun gocek lawan Paman Sugiri. Sampun Nyai. Menawi sampun rampung anggenipun gocek kalian Paman Sugiri semawi kula aturi radi majeng lenggahipun wonten bab ingkang badhe kula suwun katerangan dumateng Prabu Balitewuk. Kawula non nggih wis mesti neca pantese padha lukaeca laku dharma Satya bangsa negara anggrung kepica laku dharma bekti sungkemring nusa bangsa tunggal cipta tunggal setya bangsa negara saderenge lan sak sampunipun Koko Prabu kula ngaturaken pangapunten. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan awit rawuh paduka kula nyuwun pangapunten. Kedahipun ingkang rayi Ngastina ingkang sowan dhateng Mandura namung kemawon sampun Yayi sampun. Kula aturi ngicali Durga Manasangga Runggi rika kasarta pekewuh wonten napa Yayi? Semunipun Radi Wigati anggenipun jengandika Yayi Prabu Duryudana nimbali dumateng praptanipun ingkang raka ing Mandura.
menawi kene winedaring akathah pun Kakang Sumedya nganggungaken jangga nilingaken karna nggih kula badhe nyuwun pirsa dhumateng paduka nek kula saged jawab badhe kula jawab pitakon menika wajibipun dipun wangsuli Koko Prabu kiblat papat limo pancer menika tiyang sami rasanan rasane apa to ya padha gunem padha ngrasani sak kapan timbule Bratayuda Jaya Pinangun lajeng ingkang kula suwunaken katerangan dumateng jengandika Koko Prabu Baladewa Bratayuda Jaya Pinangun menika mbenjang napa bener-bener kelampahan para Pandhawa tuwin para Kurawa ngayahi paperangan Bratayuda wonten madyaning Tegal Kurusetra. Yayi, yen to jengandika nyuwun pirsa Bratayuda sok kapan bakal dadi apa ora cemawis wangsulanipun Kakang Bratayuda bakal dadi mestinipun wonten dasaripun paduka ngendikan ingkang kados mekaten inggih wonten dasare to ya ora kok ngawur lajeng dasaripun menapa Bratayuda Jaya Pinangun menika dados telung perkara siji tagih pinagih ing antarane utang piutang angka loro luwaring nadar utawa kaul angka tiga pambrastane murka menika dumurtung wonten ing Bratayuda Jaya Pinangun. Lah Bratayuda Jaya Pinangun menika perangane perang gedhe ingkang angka sekawan ingkang badhe dumadi wonten ing alam Padang menika. Dados Bratayuda Jaya Pinangun menika perang gedhe ingkang angka sekawan inggih. Lajeng perang gedhe menika wonten pinten? Nek boten klentu anggenipun Baladewa sinau perang gedhe ingkang dumadi wonten ing Arcapada menika cacahipun boten ngemungaken setunggal napa kalih namung cacahe wonten rolas inggih ingkang angka sepisan sinebut perang pamuksa menika sing ngayahi perang sinten perang pamuksa menika sing ngayahi perang sinten perang pamuksa menika sampun kelampahan ingkang ngayahi paperangan boten sanes Nalendra Ngastina rumuhun Sang Prabu Pandhu Dewanata lumawan tanding kelawan Nalendra ing Pringgandani Prabu Kala Trembaka rumuhun sampun kelakon lajeng perang gedhe ingkang angka kalih sinebut perang Guntarayana sinten sing ayahi perang Guntarayana menika mboten sanes begawan ciptaning lumawan kelawan tanding niwata kawaca wonten lampahan Arjuna Wiwaha rumiyin ugi sampun kelakan. Lah ingkang angka 3 sinebut perang Gojali Suta. Gojali menika bapak, Suta menika anak. Perange bapak karo anak ingkang menika Nalendra ing Dwarawati, Yayi Prabu Sri Bathara Kresna bakal mawan tanding kelawan Nalendra ing Tradutresna pun Buma Narakasura. Benjang ugi badhe kelakon. Nah, ingkang angka sekawan sinebut perang Bharatayuda Jaya Pinangun. Ana sing ngarani Bratayuda Jaya Pinangun. Sapa sing ngayahi para Pandhawa lan Kurawa benjang netepi kewajibanipun piyambak-piyambak wonten madyaning Tegal Kurusetra aduta sing balung uleting kulit golek kemenangan lumawan dulure dhewe-dhewe ingkang angka gangsal sampun cekap tunggal mawon sampun. Lho, tak tutukno nganti 12 mboten sah perlu. Sekawan mawon sampun cekap. Lah terus kula saged nggaris ngandhapi yen to Bratayuda menika bakal dadi nuwun sewu. Kok Prabu badhe nyuwun pirsa. Nggih, napa? Sak mangsa-mangsa Bratayuda Jaya Pinangun dumadi njeng Koko Prabu Baladewa menika mbelani para Pandhawa napa mbelani Kurawa? Pripun? Bratayuda menika sing nglampahi lak para Pandhawa lan para Kurawa. Nggih, leres. Sak mangsa dumadi paperangan Bratayuda, para Kurawa, para Pandhawa ngayahi paperangan wonten Tegal Kurusetra. Koko Prabu Baladewa mbelani Pandhawa napa mbelani Kurawa?
Mugi ucap kula niki dipun sekseni sak jagat lan isine. Inggih. Sak mangsa-mangsa Bratayuda Jaya Binangun kelampane ngarca padha para Pandhawa lan Kurawa ngayahi paprangan wonten ing Tegal Kurukshetra Baladewa mboten lak mbelani sapa lak ngaten. Ha nggih. Kula aturi nyekseni yen perlu nyawa kula nggo totokan wani. Sak mangsa-mangsa Bratayuda dadi kula mboten badhe mbelani Pandhawa. Lah dalah ning kula ugi mboten mbelani Kurawa. Lho. Kok saged ngaten saged mawon. Kula tak mapan wonten tengah-tengah cara bal-balan dadi wasit ngoten mawon. Awit nek nganti kula mbelani salah setunggal, umpami kula mbelani para Pandhawa kaya ngapa gelane para Kurawa. Nek kula mbelani para Kurawa kaya ngapa to gelane para Pandhawa. Nek kula mbela salah setunggal ngibaratipun bacok-bacokan ndas landes-landesan dengkul. Ngoten. Nggih. Dados paduka boten belani sapa-sapa boten. Nggih, kula nyuwun pirsa melih Prabu. Nyuwun pirsa napa? Bratayuda Jaya Binangun menika ing benjang ingkang menang menika sinten? Kagyatri sang kapirangu rinanggul kinempet kampet. Jenengan takok ngoyak to Yai. Dok sang reknaning bawana ya kitu kang malang ati ya kitu kang ana sing tias ya kitu kang kudu garing jenengan takok tek ngoyak terus to Yai ngendikanipun Koko Prabu menika pitakon menika wajibe dipun wangsali pripun wau Bratayuda benjang sing menang sinten mugi-mugi ucap kula menika mboten meleset kira-kira kok bener ucape Baladewa Bratayuda Jaya Binangun benjang menika ingkang menang menika ingkang leres ingkang kawon menika ingkang lepat pun niku wangsulan kula lole somolole irung gajah jenenge tlale tali saka wesi jenenge rantai wong wedok metu bengi lole anak Prabu Duryudana wonten dawuh sing bener ki sapa sing luput ki sapa lah niki kedah dipun perjelas ngoten kudu digenahke ingkang lepat menika sinten ingkang leres menika sinten lho perkara bener karo luput aja takon dumateng Prabu Baladewa nggo sak menika introspeksi diri cara tembunge sing mentereng kula aturi metan itu mindake sampean sak kurawane jal kula tak genti takon Kurawa wit indil-indil nganti ondol-ondol wiwit jejabang nganti terapang nuwun sewu Kurawa niku sampun nate tumindak jujur napa dereng lole rasah lola-lole beban ora gelem takon dhewe lola-lole lho lugunipun wong sakmene kae padha ngerti sepira candalane budi para Kurawa dumateng para Pandhawa saengga sing saklugune negara Ngastina menika hae para Pandhawa merga lengser kawibawane Prabu Pandhudewanata nalika semanten para Kurawa mbudidaya pejahe para Pandhawa nalika jaman Sibale Gala-gala para Pandhawa diundang para Kurawa jare arep diwenehi separone negara Ngastina ning Pandhawa kon turu luwih dhisik ana telenging bale Sigala-gala. Lah jroning para Pandhawa turu kepati wonten ing bale Sigala-gala, bale Sigala-gala dipun obong saking Jawi, bale Sigala-gala dipun bakar saking Jawi. Sinten ingkang mrentah ngobong, sinten ingkang mrentah mbakar bale Sigala-gala menungsane yo ning kene nek ra ngawak pecah ndase kula nggih kula sampeyan ngaku paman nggih kula lho niku sampun ketinggal candalane para Kurawa Koko Prabu pripun kanthi pangandikanipun Koko Prabu Baladewa kala wau kula saged ngoleh-ngolehi Bratayuda benjang ingkang menang para Pandhawa ingkang kawon menika para Kurawa kira-kira kok ngono kira-kira kanthi mekaten nuwun sewu kepepeting lampah Bratayuda
niku napa saged dipun urengaken dipun batalake kantun ingkang nglampahi nek jenengan kersa kula wenehi dalan supados Bratayuda menika batal caranipun kados pundi kangge batalaken Bratayuda Jaya Binangun carane batalke Bratayuda Jaya Binangun gampang negara Ngastina saisine sedaya mangparingke dhateng Pandhawa pun bar mboten siyos Bratayuda Bramara reh mangusumya ngambrang kadi darunaning kaswase aneng merga memalakung risang kanta Mastrapmaja leng-leng lalu mangulati Surya mangrang sang wayah umyuh samara wayanto rikat lampahing rata tanpantara prateng supune ngarga ram tumingaling pakuwon asline wonten dawuh sinuwun ora son timbali marang mangarsa ora wingati apa inggih kepareng ngaturaken geger Paseban Jawi njaba geger nok-nok apa ana duranda pedhot saka wantilan singa pijil saka kerangkeng kuda kang erat pandengan gedhe-gedhene parang muka ingkang nempuh yuda inggih pareng matur sinuwun geger wonten Paseban Jawi awit wontenipun praptanipun Brahmana anyar katon sumedya ngabiyantara wonten ngarsanipun Kanjeng Sinuwun mangkono Bambang Sarwa nok yen mangkono wenehana merga supaya munggah ing Sininggil inggih sedika ngestaken dawuh pasang kaliman tabe tinebena saka siku dendaning Bathara Sinuwun aja dadi kaget ing atimu aku sing prapta ana negara Ngastina ingkang datan saranta tinimbalan panemban apa
Aja dianggep yen to Duryudana kuwi angkuh awet katempen wae weruh. Mula panjenengane ingsun mitambuh sapa peparape sang penemban takon karo aku. Ya. Brahmana kleang kabur kanginan kemul mendung kudung langit. Peparapku panemban Begawan Trilocana. Sapa? Trilocana. Triki telu locana ki mripat dadi mripatku ana telu. Sing loro mapan ana nggon biasane ajeg, sing siji mapan ana telenging ati. Mula akeh sing ngundangke aku ki Pendhita Soca Bathara. Weruh sadurunge winarah. Weruh sadurunge winarah. Yen to nyatane kowe pendhita weruh saderenge winarah. Mara gage batangan sapa aku lan pira sedulurku. Kowe Nalendra Ngastina Prabu Duryudana ya Prabu Jakapitana Anggendari Suta Drestaratmaja ya Risang Tripamangsah. Dulurmu cacahe ana 100 kabeh lanang sinebut Kurawa. Edoke siji jenenge Dursilawati. Saiki wis dirabi karo Jayadrata. Iya apa ora? Ya. Ya ini kok enek pendhita ampuh Ram. Penemban. Apa? Yen pancen kowe pendhita weruh sadèrèngé winarah, mara gage batangan sapa aku? Yen pancen kowe pendhita weruh sadèrèngé winarah, iya. Kowe Patih Ngastina, Rekyana Patih Harya Sengkuni Trigantalpati, Sawela putra Hanggendara Desa ya Harya Suman, nom-nomanmu mbiyen Bandar Datu. Ya apa ora? Beh. Iya, petuk pisan nek nglegake ra iso malah ngelokke ora. Perban, apa? Yen nyatane pendhita weruh sadèrèngé winarah, pendhita sing lungguh ana ing guriku iki sapa? Begawan Durna. Mbiyen tau dadi gurune Pandhawa Kurawa nalika jaman lakon paguron siswa Sikaluma. Wah, ya ngerti wae padake ra. Perban. Apa? Aku arep takon karo kowe. Takon apa? Duwe sedya apa kowe teka ning negara Ngastina? Nalika aku ngangklang jagat ana ing negara Ngawang, gegono nyawang isor negara Ngastina yen Cinandra kadya dene Surya kang katemeng hima. Peteng dedet lelimangan bareng tak titiki nganti mata batinku apa kok negara Ngastina peteng dedet tinemune jebul mak betunduk ketok petenge negara Ngastina kuwi aku ngerti sebabe. Yen nyatane kowe ngerti sebabe Ngastina ketaman pepeteng, morake jlentrehno apa sing jalari Ngastina ketaman pepeteng. Pepetenge negara Ngastina kuwi merga petenge ngati Ratu Ngastina. Kowe kuwi Prabu Duryudana. Yen kowe ngerti petenge ngati kuwi iso maca batinku mara gage jlentrehke. Petenge atiku sebabe apa? Merga kowe wedi tumapaing Bratayuda daya binangun, kowe wedi kalah perang kelawan para Pandhawa. Iya apa ora? Edan.